Iji Hong wilahing sekaring bawana langga Durga mendak kala sirna Amit-amit pasang paliman tabi ira dina sina bening redune tine binata laksare dening tawang-tawang mugi nepeta saking siku dening Gusti Kang Maha Kawasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Saderipun monggo kita tansah sesarengan ngucapaken ras puja puji tersyukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang napa ing kalenggan ari punika kita sadaya tansih dipun paringi pinten-pinten rahmat hidayah ugi enayahipun nikmat sehat temtunipun sehingga kita sadaya tansih saged kempal manunggal wonten ing mriki berwajah wonten mriki nuhun undane Kang Hamagusuka nggih panjenenganipun keluarga ageng Bapak Kabari miwah Ibu Salamah saperlu jurung donga pangesti lujeng dumateng Satmaja temanten kekalih panjenenganipun Denok Tuti Dwi Anissa lan ugi anak Mas Bagus Toto Bagus Triyanto putra panjalu saking panjenenganipun Bapak Rasmu miwah Ibu Tasriyah kanthi pangajab doanya masih tetap sama semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah amin ingkang angka kalih selawat dan salam mugia tansih dipun limpahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi ingkang sampun kerintis sematipun saking zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah lan temtunipun ingkang kula panjenengan sami wantu-wantu syafaatipun wonten ing sak mangke wonten ing yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Ing mriki kula menangkani Master of Ceremony saking Pagiman Campursari Gadon Nyamat plus dangdut persembahan saking Semar Mulyo Entertainment is the best music di bawah komando nggih panjenenganipun Bapak Wasimin ugi sebagai Dewan Koordinator panjenenganipun Kang Masis Keparang Gumrak Sowan badhe coslipun ngantos ing sak mangke paripurna dicara ing kalenggan ari punika. Ugi sampun kadherekaken Kadang Widowati sampun nggahanggono rasana niki langsung kemawon kula jemenaken sedaya all artis kangge hambuka kebiar parisuka. Urut saking Brang Sisih Tengen. Kita tampi sonipun Denok Tuti Gemoy Semar Mulya kepareng jengkar saking sasana Palegahan. Langsung ya nduk Tutik ya. Ngejar durasi. Oke. Sakerengipun Denok Tutik Wanodya yang kecil mungil tapi juga bertalenta. Langsung kita tampi sonipun Denok Nimas Semar Mulya. Let's go. Begitu. Oi. Panggilan untuk berfoto bersama dari keluarga Kebumen. Silakan dari keluarga Kebumen, dari keluarga siapa? Ibu. Dari keluarga Bu Salamah silakan untuk menuju ke pelaminan untuk berfoto bersama dan disambung dengan keluarga dari Bapak Rasmu, keluarga Bapak Kabari. Disilakan untuk menuju ke pelaminan. Lanjut Semar Mulya. Sakiringipun Denok Nimas kasusul panjenenganipun Denok Amal Semilikiti. Sakiringipun Denok Amel Semilikiti ugi langsung kasusul panjenenganipun Denok Puput Semar Mulya kemarin jengkar saking sasana Palegahan. Lan kula pribadi minangka talanging basa saking Campursari Semar Mulya menika Dimas Tasno Kebyo Andika Steven sekal semanten anggen kala matur kanthi santi nyami jero samanunggal ing suka bersama Campursari Semar Mulya pasonipun Situng Dua Telok Semar Mulya pancen kala wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan dua kawan. Yo.
dan tetombangan kaki hambuko kebiar parisuko. Oh, artisnya Semar Mulyo. Kasem kuyung cara foto dijantung lagu G channel dari Semar Mulyo. Yoko Popayu Audio Sound System. Oh, asik. Oh yeah. Semar Mulyo lagi. Ayo yo. Iya iya iya.
Gubek. Ayo no. Oke. Oh, eh. joget semangatnya Mas Adi. Walaupun gagah tapi gemule loh Dek Rizka. Ya Allah. Jos pokoknya. Saged nyanyi napa mboten menika? Kok saestu. Aje. Karo sampean bagus Bapak lho. Padahal beliau enggak wedaan loh, neng gantengnya luar biasa loh. Bude Salamahi jatuh cinta tenan. Nih bagus aku akeh Pak D. Hah? Bagus aku akeh Pak D. Lah iya. Ya tur ya sugih Pak D ya. Mulane kuwi. Aku ora ngomong ngono jan. Ngersakne lagu mboten? Punya lagu. Rondo Kempling. Rondo Kempling. Sing nyanyi Bapak. Nggih Pak, nyanyi Pak. Oh mboten. Enggak. Catetan. Oyo. Pak Basari, Bunda Basari, asik. Sembah nuwun. Ayo. Pekalongan Pemalang digoyang yo.
Masa? Saya rasa tenan Pak De iki. Padahal beliau sudah capek tapi jogetnya masih Saya wah. rasa kandhane. Keren ibel banget. Kepyoke separohe lempoh. Loh, Bapak wis gak kuat. Nggih. Pak kabari saya kuat. Bersama ibunya juga masih semangat. Roso. Dibebaskan apa niki? Bebaskan apa, Mbak? Bablase napa? Bapak, Kawin kontrak, Bapak. rondo kempling napa? Bapak kawin kontrak. Kawin Bapak kontrak. Oke. Yo, Pak kabari iki yo kekinian yo Mas. Andane Yo ngerti cahaya kawin sok. kontrak barang. Yo, Nyanyi sendiri nggih mengke Pak. langsung nggih? update kok ya. Pak, nyanyi yang apal kira-kira lagunya apa Pak? Oh enggak bisa. Gak Mbak. bisa. Oh, Pak kabar. Nggak bisanya nyawer, Mbak. Mau ke wis WA aku timbangnya pokok nyanyi pilih bayar bro ngoten cerose. Oke, siap. Nggih. aku ki jane penasaran swantene Bapak kok yo. Ya. Antene sih ya sayang ya. Iya. Catatan sajroning Ibu, sampun joget Ibu. Bapak ngerti lagu napa? saya merati Awe awe awe. Awe awe. aku kowe dadi garwa mergo leren eneng gubuk asmara Bapak kabari. Pak kabari. Yo. Lagune ditentuke. Monggo ya Kakak saking lagu Bidang Sari monggo. Iya.
Pak Jangkung sampun, Pak Jangkung Nggih, Pak dari pun Jangkung. sampun. Mboten Monggo lho, bakso mriki. joget bakso mriki monggo. Nah, ngono lho. Ngaten. Jan. Kan kita Tinggal saiki semangat. tok nggih. Iki sepodo lho Pak Jangkung Nggih. baju. Tambah napa niki? Bablas Lagune. napa? Wis sehati lho iki lho. Heeh, wis lemon-lemon Wis kuning-kuning lho. Napa Pak Jangkung lagune Napa ampun meneh rogo-rogo lagune? sak Pak. Kempling. Oh, nggih. Ya ampun matur suwun lho Pak Jangkung lala. Dadak repot-repot lho. Miss you. Aku jan ra penak. Lah iya, aku ora. Urung. Ngerondo kemplingnya kowe. Ayo lebokke sik. Arek Sandak kowe aja ngono lho, Mas. kaya wedhusku kena panas. Seharusnya kamu itu nyemangatin aku, nggak kayak gitu. Aku jadi ngedon. Dadi rocker, rocker sejati. Nalikane hatiku Pak Jangkung, monggo Pak Jangkung. Pak Jangkung. Yo monggo Pak Jangkung. Pak Jangkung monggo. Masuk Mas. Anda pundi Mbak Ayu, badhe tindak apa